ngebur lur, tempat pengeburan ini cedak kuburan punden lur, petilasane wong sakti lur iki cedake iki lur gini iki yo ngene iki konsepe lur. Iki korame loro lur, kolame cagake 3 iki so, kolame kok full banyu tok ya. Genek full duwite. Iki mesine do tinggo ngene iki lur. Gungi wangi ngebur iki. Banyune ben genah ben lancar iki. Iki yo sumben sing tinggo apa sampel dadi ben ketaran sawono kuat pora bendungane iki. Iki cedhake iki as bendungane iki lho. Iki lho as bendungane ngiwonengen iki. Iki gini iki kidule Bunden iki. Harus sebelah seberang etan kae. Sing wis enek kantore kae.